sik iki kadung tresna iki bawane iki cah loro iki. Ayo. Turun neh Om karo Bu Kesi. Ayo. Kowe jakeh iki lagune iki. Ayo. Kowe sik pirang-pirang. Ayo. Sesideman urung. Oh, terus mau wonten sing nyuwun gedruk. Napa niku jenenge? Mbah Rawe. Mbah Rawe gedruk. Wis tak catet kabeh wis aku aja kuwatir. Serampat ya ana. Awake dhewe sing ngantuk-ngantukan wae ya. Nggih, Bu. Iki uyung ya ana. Ayo wis to engko. Ayo. Sitok-sitok sik. Ayo. Yo, dibawane iki bawane karyane Bu Kesi. Yo. Yo, mbok sik, yo. Bantunan mbakmu. Ayo. Lamat wis katon tejane yen berangkatan
Wah gedhe men. Tak kok ora. Yo. Pacane sarwa asli Sembah nuwun. Yo, Umi Hafifah iki nang kene ya akeh penggemare iki. Ayo. Mau ana sing ngersake gandeng nang kene Kyai kene wis ngarani, Ratu Podang Kuning teko. Ayo, Iki ya diaturake gandeng enek pamundhut podang kuning. Ya. Mau kok mong sinom. Ya kala mangsa ya ben nembang klasik ngono. Iya, dadi ben apa-apa ya iso. Ya. Ya Nduk, ngadeg Nduk, Om. Nadyanto kowe ben bengi nembangke podang kuning sampeyan aja nganti bosen, jeleh. Mergo iki pancen ditresnani karo para pamirsa penggemari sampeyan. Ngono. Yen ra krungu podang kuning sakjroning sedina sewengi do meriang. Ayo, Saya Bu Sumartinah saka Kulon Progo. Walah. Anggere Umi rada dicacat karo wong, dheke le mbelani mati-matian. Ayo, Anak lho piyayi sepuh kuwi sing nuwun sewu karo Umi tresnane ra umum, mesti njaluk distelne apa ki TV ning daleme. Anggih Semar TV ki langsung kena nggih apa ki nyetel YouTube kae. Nyetel Umi le nembang, bar kuwi karo ngekep fotone Umi, nangis. Ayo. Mergo trenyuh kedanan karo swara, kedanan karo kagunan. Iya, kaya ngono kuwi jenenge kanugrahan saka Gusti sing diparingake marang Umi ngono kuwi. Mula ya wajib disyukuri. Rasah neka-neka sinau sing pinter manembah karo Gusti aja nganti lali. Aja apa kuwi mendem lan kepengin golek senenge dhewe lan mareme atine dhewe. Perkara pacar wong lanang ora sah kok pikir. Tenan. Nggih. Tenan ya? Nggih, Pak. Mergo sampean tak ibaratake kaya gedang sing wis suluh. Aja nganti dipangan karo codot-codot sing ora tanggung jawab. Ya ora. Nggih. Heeh, ngono kuwi. Ya Om ya. Nggih, Pak. Heeh, ngono wis luar biasa tenan, Nduk. Elok. Dasare ya iki sok rabi entuk sapa ya calone. Ayo. Mbuh pirang puluh tahun yang akan datang karo sapa? Wowot. Heeh. Malah karo wowot malah uripe dhek iso pinayungan. Ayo. Ya Om, Asmarandana. Ya. Tetep diaturake sing semangat, Nduk. Ya. Nadyan wujud bemong peksi agawete lining halus manis nangsa make Sok Juli ndang golek pandangan kos-kosan lho, Om. nggih, Pak. Syukur yen sampean gelem manggon jaten ra apa-apa. Mergo karo Bu Kesi sok Juliar dirubuhke. Didekne kafe. Ora. Iki apa ki dandani direhak mergo ki ra tau apa jenenge ra tau. Cara wong ra tau sehat dandan wae. Ayo bangunan lawas. Didandani sing apik. Ayo, terus sing kos nang kono kuwi ya dipilih sok. Ayo. Sing ayu-ayu. Ayo, Cah lanang ora entuk mlebu kos kono. Ayo. Kecuali sing duwe. Ayo. Wis. Elek ora. Salah. Wasuwenggan
tak gambar kok pokoke lantai 1, lantai 2 besok nggih kamar-kamar ngono kuwi. Lantai 3 nggih kolam renang. Wah, elok. Ya renang ya pokoke. Ning syarate cah kos kono cah wedok-wedok entuk renang ning kudu rentuk nggawe baju ndak reget. Ha ya, ngono. Kudu nik. Ha ya. Nonano. Golek isi podang jenar ibu bunga hengah tiku nyanding bisa dadi Miner, Nduk. tombo Nah, yo diaturake podang kuning pamundhut saking para sutresna budaya. Ugi kula aturaken dumateng sedaya para lenggah ing tasih kepareng wungon wonten ing mriki lan ugi ingkang kepareng mirsani lumantar streaming sugeng nglaras sugeng midhangetaken. Mangga. esuk awane ngomah uyuran anggolek ising tak sayang ngobeng miteraganku goleki ora krasa
Wong mencak ning abang Dudan jangan tak rene saka Atuman Sarawe tutupane ngampil iki mau tembange Pak Bono jilat kae. Jaman sik kowe, iki sik aku mbiyen penggironge. Ayo. Cah-cah urung apa-apa kuwi.